cicilan orang ngerti dalan kok piye. Nggih. Oh, pangapuntene. Adoro. Ajeng sik. Kowe nek ngomong kuwi ditata sik. Ampun. Apa? Nggih. Nggih piye? Lapor ada kebakaran, Doro. Aduh. Kok iso kebakaran? Kae mau lho. Nek kebakaran ki ya di kandake para kawula kono supaya didem. Maksude? Kandang panjenengan. Sopo? Pangeran Garin. Heeh. Menika dipun sedhaken tilem setahun. Sik. Ana kok wong disedhake terus setahun ki pas teng dalan. Aduh, rupane kaya kucing. Nah. Kucing? Nggih, bangsa. Dadi wong ning raine kucing. Nggih. Bangsa kerajiman. Nah. Niku bener. Perang. Nggih. Nanging anu awon. Sapa sing kalah? Kalah. Terus saiki mapane nang ndi? Niku. Aduh. Iki lho. Ayo aku oke. Mayang sekaran kowe Mayang Sari. Kang Mas. Iki uga ana tekane jalma menungso. Mungsuwe. Menungso sapa kowe? Tepungke. Aku Sanjaya, putra ing kauripan. Jurono parigawe apa kowe temeka ana ing Manik Kasongan? Miturut kandhane abdi kula ro iki. Hmm. Kowe nyedhakke kadangku Pangeran Garendi turu setahun. Bener. Saiki aku njaluk Uwalana nggon mencedhakke. Piye? Kowe bali saka Manik Kasongan? Apa kelakon oncat nyawamu ning Manik Kasongan? Sadurunge kowe mati saka tanganku sapa kowe? Aku Sinugartolo. Kartolo. Ngene. Mbok jabel apa ora? Ora. Nek ora mbok jabel nggonmu nyedhakke kadangku kelakon kowe mati saka tanganku. Oh. Ketaman Aji Hidayat. Iya. Mati kowe. Aduh. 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 Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas itu kartole. Ayo luar ana ning duani karo Sindukartolo kowe, hei. Kabeh mau ngunduh wae pakir. Sindukartolo, kowe wis nyilakake kandhangku. Saiki rasakno. Kowe temangsang ngono kowe tasem. Aduh. Kowe sapa? Kula, kula kandhangipun Kang Mas Sindukartolo. Kowe kandhange. Kula Mayang Sari. Mayang Sekar karo Mayang Sari. Gini. Pripun? Ngapa dicantelke nggih? Sing kleru kae kadangmu. Kowe ora luput. Ning? Nggih, pripun? Kowe ora bakal tak katutke dosamu karo kadangmu. Nggih, matur sembah. Matur suwun nggih. Ning ngene ya. Kowe sing Mayang Mayang Sekar. Mayang Sekar. Kowe Mayang Sari. Nggih. Aku titip Depono kadangku. Kowe Mayang Sekar? Nggih, terus pundi? Rehne sakwise aku nyawang kowe, rasaku ki ternyuh. Aku kesengsem karo kowe. Umpama kowe tak boyong ning kauripan. Tak pek bojo piye? Kula dipun pundhut. Atus-atus lho. Apa? Lho kok tunggale
kurang ajar mentah kuwi. Kok Bapak dak kok mau tuku? Bapak dak kejaranan pome kok tak tak tak. Iki ki wong wadon. Beda karo sedulure kae. Turun yang beda toh umpomo iki malih dadi buta kaya kadange kaya lagi mau mesti tak sampur nak ke. Oh nge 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 nambah lemah pora eh kowe padune arep nyawang ngoten. Mboten. Seneng kowe? Mboten. Pak kula ngeten iki. Nek rumangsane kebayamu iki lho, kok ya. Lah niki pun kadang dos pundi, Ndara? Ngene wae. Nek kowe tresno karo kadangku. Depono nganti sak tangine. Setahun iki. Bayang Sari? Nggih. Wong sabara kowe. Kowe melaku. Oh nggih ngeten. Wis ning kene wae rasane endi-endi. Manunggu. Jenenge piye to kowe iki? Kok kene nek piye? Kang Mas. Tulung. Sopo? Eh, menungso. Tulung ana aku menungso. Jaluk. Apa sing mbok jaluk? Nek kowe bisa maresake lan balekake kaya duwe nguni Pangeran Dareni. Kowe tak tulungi. Iya. Ya waton aku mbok tulungi. Penjalukmu bakal tak udane ya menungso. Sarene kowe wis paweh pitulungan marang aku. Iya. Aku senajan kawujudan saka ing bangsa Kajiman ning aku ora bakal cidra marang kandhaku. Manungsa kang jeneng Garendi bakal tak udanani. Tindake. Tangio. Tangi! Saiki Garendi wis bali kaya duing wuni. Aku nelake gedening panuwun wondine. Kowe wis bisa maloyakake sesembahanku Pangeran Garendi. Saiki ana kawigaten apa satenane kowe tedhak ana ing manik kasongan? Ya. Satenane aku mung bakal ngupadi. Urastos salah sawijining putra Nalendra Gung Binetara sing cedhak marang dewa ing kono bakal tak paring nyaji. Supaya yang besok epomo ngalintir kami bawan ana ing endi kerajane bakal sing kaya kabeh para kawulanan sentanane. Kowe wegatimu wegatine ing jalmu manungsa nanging mengko dhisik. Mayang Sekar. Kula Kang Mas. Jur saiki dulurmu ana ing endi?
Kalau wau dipun dereaken kalih pawongan Kang Mas. Digawa salah sawijining jalma menungso. Injih Kang Mas. Njur digawa menyang endi? Kula mboten mangertos Kang Mas. Gini ora mbok candhet. Eh? Kula mboten wantun. Ya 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 ya, sik. Aku wis ngerti sing mbok karepake mbok menawa wae. Sing mbok duwa kuwi engko bakal bisa ketemu lan bakal bisa pinanggih ana papan ngendi panggonane ora usah bingung. Eh mengkone aku sing bakal tetulung. Yen pancen kaya ngono tau gemi kandhamu. Jalaran kuwi sih sedulurku. Ya. Yen nganti ana apa-apane kowe menungso-menungso sing tanggung jawab. Aku mengko. Ya. Pangeran kan. Kabeh tak pasrahke karo kowe. Mang mapan mriki kula paringi naji. Katos ngaten. Hidayat sejati. Oh. Slop. Wah. Pangeran, sak sampunipun penjan sampun saged ngagem kawontenanipun aji. Wonten ing papan mriki moga yen rebut Pangeran Sanjaya mangwangsulaken wonten ngasanipun. Nyuwun sampaing pangestu. Aku ra kesuwenen ing papan kene bal manuki Pangeran Garin. Yo. Ayo Sekar. Nggih kula Kang Mas. Kowe ndak utus supaya mlapati pawongan mau pamrih bisane ketemu sedulurmu. Nggih tak dawuh Kang Mas. Sampun. Eneng apa kowe mrepekil aku? Kula badhe nyuwun bocah wadon menika lan kula badhe nyuwun kraton ing Kasongan. Kok le gampang men. Kowe njaluk kraton Kasongan. Mongko aku kuwi cara bedah praja, kuwi mboyong putri. Nek Ratu ini wis kalah karo aku, negarane kuwi dadi duwekku. Menika leres nanging Ratu ing Kasongan utusan dumateng kula supados nyuwun kraton ing Kasongan. Tak ulungke, nek pancen kuwi iso ngalahke aku. Kelakon. Yen ngono, ayo. Wes. Kanjeng Pangeran. Wes. Panjen kuwi satriya tenan. Ayo dipungkasi perang iki. Kowe iso nampani ajiku. Hidayat. Tak sembah kowe jer-jeran. Kula blaken jaja kula. Okay.
sedaya. Kang Mas. Pripun Kang Mbok? Aji hidayat sejati. Nyempurnakake dumadi apa wae. Kang Mas Sanjoyo njer babah wonten ing Bantala. Lajeng kados pundi mangkene pun. Menika ingkang usadani kedah penyan piyambak. Kedah kula. Ngangge wahyu dayat wau. Sami mawon. Kedah wangsulaken kawontenanipun. Panjenengan. Mesti kemawon. Kala wau cetha rupane wing dilani. Ning bareng sakniki kraton menika benten kalian kala wau. Bedane nek ingkang sampun kratone niku elek. Kados dening guwa. Ning bareng sak niki ketingal sae lan megah. Sira tak kandhani kabeh yongger putra-putraku. Pancen panjenengan-panjenengan kabeh durung mangerteni. Yo aku iki Betari Suprabo kang den utus Kanjeng ing pikulun kayangan Salendran. Lajeng kersa panjenengan kados pundi Sang Betari? Sak tenane ngene. Kanjeng pikulun kuwi mau ngresakake nyebar wiji. Nanging ora ana kok dewa ki temurun dhewe peputra dhewe. Mesthi utusan sapa kang dipercaya. Kabeh kuwi mau padha bingung makjlek ana kraton kang endah ing warna. Mongko kene iki maune alas manik kasongan. Ngerti-ngerti jelek ana kraton. Seksenono ya kaki, sira Sanjaya apa dene Garendi? Nggih. Besok upama dadi kraton kang megah, kang gedhe, den suyuti sak kabeng para kawula kang kondang ana ngendi wae. Mak jelek ana kraton mongko iki manik kasongan. Sok terkenal kraton iki kraton Jenggala Manik. Jenggala Manik, nggih kula minangka paseksen. Sira kabeh nyekseni kalian panjenengan seh. Nggih, nggih. Panjenengan ugi kula aturi nyekseni. Engkang pantes jumeneng wonten ing Jenggala Manik menika pun anak kula Garendi. Lan panjenengan Den Sanjaya. Nggih. Aja kuwatir yen panjenengan kuwi mau kok ora entuk bituwah
nyatane direwangi loro lopo. Besok panjenengan bakal jumeneng oneng kraton Kediri. Oh ngaten. Nggih, nggih. Lan dadi pengemut-temut kabeh ya. Besok calone yen Kediri kuwi mau kondang wanitone. Yen Jenggala bakal nurunke priya kondang kebagusane. Kados ngaten. Heeh. Sadurunge sira dadi ratu mangerti ya sing jenenge ratu kuwi mau kudu adil. Bisa ngayomi kawulane kabeh. Sipating ratu bisa angasta adu wong wadung hacuriga pacul. Tumapak ing wadung landuran pacul kuwi mau yen wis tumapak ora iso kinowan meneh. Ora beda ngendikane ratu. Yen wis kaweca kudu dadi. Dadi upama sok mben panjenengan ngendika apa wae, wis dingendikake, wis diperintahke karo kawulane, ora perlu dibaleni meneh. Lan meneh aja nganti sing jeneng dadi ratu, bupati, santana negara kuwi nganti kablithuk tri prakara. Siji kentring ing ringgit, loro klubu ing mina, telu wentis kuning. Upama panjenengan kuwi mau dadi ratu, aja milik duit. Wah negaramu tak blengkete, mungko tak upai pirang yuto, ngono kuwi aja ya, Nger. Dene kentring ing ringgit, ngono kuwi mau maknane. Klubu ing mina, aja nganti sing jeneng putra ratu disuguhi ning dindi ning dalan-dalan kuwi mau kok gelem. Kuwi klubu ing mina. Yen nganti pancen panjenengan kuwi mau ora ngerti bakal ngringkihke awak panjenengan dhewe. Dene wentis kuning, aja nganti panjenengan kuwi mau kaglimbuk karo wanudya kang ayu wentis kang kuning. Ing mengkone bisa bakal ngruntuhke negara. Kaki? Nggih. Mangerti ya. Wanita loro ki mau sak tenane udu jem kaya sing mbok panjenengan ngendikake. Sak tenane kaya putra Betari kuwi uga widodari saka ing kayangan. Nanging nuwun sewu. Heeh. Menawi wonten keparengipun reh dene kula menika tresna kalian pun mayang Sekar. Menawi kepareng badhe kula pundhut garwa dos pundi. Pancen ing kono kanggo nurunke wiji panjenengan karo mayang Sekar terus sigarendi karo mayang Sari. Oh ngaten nggih. Digelak lakune dimen cepet panjenengan kuwi mau sisan gawe. Ing kene bakal tak daopake. Kaseksenan karo sak kabeng para dewa lan widodari kang bakal nonton dedaupanmu kaki. Oh ngaten semene. Pareng nyuwun pangestu sang Betari. Pareng nyuwun pangestu sang Betari. Banyumili rahayu sak kaloron. Muga-muga dadi kaken-kaken ninen-ninen. Numusi apa kang dadi ngendikaku. Ing kraton Jenggala bakal nuwuhke jejalu. Ing kraton Kediri bakal nuwuhke wanudya. Kaki sisan gawe. Panjenengan sok mben bakal jejuluk oneng kraton kene panjenengan oneng kraton Kediri. Bakal ingsun paringi jejimat asmo. Kang oneng kraton Jenggala Manik Prabu Lembu Amiluhur. Sendika dawuh. Dene sira kaki sandaya panjenengan mapan oneng Kediri. Bakal tak weni jejimat asmo Sang Prabu
Lembu Amisani. Aku saya usulah. Kaya wis ora kurang terwaca apa kang dadi ngendikaku. Ya iki babareng lelakon dumadine kraton Denggala.